Balik mana lur, saiki review kuliner ketan yang ada di Ganting. Rekone 3000 tapi toppingnya lur sak bajek. Nah iki wis mari ya. Jadi iki jenenge ketan Semar ya. Ketan sambal susu hitam putih. Nah, sudah saatnya kita review lur. Jadi ini sudah siap untuk dinikmati. Toppingnya awakelur. Aku paling seneng yo iki ono ketan ireng iki ya. Iki sambele iki enak iki sambele. Jadi sampean nek kepingin monggo langsung di Jalan Ganting kidule SMK Persatuan lur. Jenenge ketan sambel ya. Kok iku mang wis kenal lur ya. Tak lekno dhisik iki soalé petengku ya luwe. Iki mang kaawanen lur. Oke, ngono lur, matur nuwun.